Apa alon-alon lah berhasil mau. Batenku ya pengen. Aku yo pas parkir. Mantap. Liter ya. Oh. Oh. No. Tapi. Hop. Wes balokan poletan pitan kali. Seng. Hei Bang. Hajar Bang. Sing bosok diulehno. Heh. Aku teh mau diulehno. Duwe no. Sing bosok digowo. Ya no ya. Wah. Ya ada duelnya ini nanti. Wah, ide-idenya 843 nya. Budi si ana tara Budi. Dia Mas Danang. Danang. Oh rusak. Wah, awak otol iki. Awak otol iki. Payung ya di lempet meneh. Din, kasih diri ngene wae. Ya, mlaku. Yo mlaku. Sing munggah dhuwur lho, Bang. Munggah dhuwur di. Oh, saya munggah dhuwur balong. Waduh, tet buka mau cicah-cicah, guys. Balang. Siap aja. Siap aja. Motor koyo ijo iki. Padahal motor itu ora fit lah. Kumbu wong koyo awake wong iki. Priang. Ternyata bisa. Nah, semene iki cunilan iki mbuh iki. Cunilan iki dalam pertama sih peret iki. Yang pertama sih peret. Ini kita menuju cekungan pedek ya. Pedek. Apa kotornya ini? Nah, ini lumpur. Nah, berarti dia sudah di hiburan dari sudah di hiburan. Oh, ternyata anak-anak sini tuh suka hiburan. Bener-bener kue cinet. Tangannya bener. Tanya penting kan kali-kali kita seneng arok. Hahaha. Bisa gini aku. Masa wah iki loro dan tak apa cah. Loro dan tak apa iki. Ternyata dikasih gedebok. Rintangan gedebok. Ya ya. Kasih rintangan gedebok. Gedebong pisang ini supaya tidak bisa naik. Ya,
Iki ana gedhe pokok iso munggah. Iya iki. Josnya mencolot ya. Mencolot. Ndok pati ngerti kae, Pak. Iya, oh ding lipak iki. Arek kan di awal sar kok duwin tes dulu kok ora. Ora Ternyata sampai lepas ini. Aduh sampai potol nih. Lepas ini patah ini setirnya. Gile. Ucul, lah. Ucul. Tukel, tukel. Potol ini. Tapi apa? Ajur. Ajur, ajur. Potol, Mas. Ayo. Mas, strap. Strap.
Setelah sampai botol. Malah lin, ben malah lo. Lin. Malah bengece terus, lah bengece terus. Gede supire. Apa? Motore cilik, cilik. Mesin. Lho jono sing nak buri apane? Ora ana iki ana. Motor biru kae lho ana. Motor abang lho. Iki ana akeh-akeh. Setire ucul wisan.